Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, Kang Mas, Mbak Yu lan adik-adik rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing kalodhangan dalu punika dinten Selasa Surya kaping 8 April 2019 kula sak rencang saking Yayasan Kang Sukawruh nembe mapan wonten Masjid Baitur Rahman Tlaga Prambanan. Saperlu inggih punika andum daharan gratis. Wonten salebetipun program ingkang kawastanan warisan utawi warung gratisan. Ewadene menu daharan wonten ing kalodhangan dalu punika inggih punika wonten nasi ayam rica, wonten es teh, wonten es krim utawi es tongtong nggih, lan wonten ugi toyo pethak. Mugi-mugi daharan gratis punika saged nambahi semangat para jamaah anggenipun tholabul ilmi wonten ing adicara tabligh akbar punika. Lan boten kesupen kula ngaturaken agunging panuwun kairing donga jazakumullahu khairan dumateng sedanten donatur ingkang sampun nyangkuyung program punika. Barakallahu fikum.